Salam tentrem rahayu para pasamuan ingkang tinresnan wonten patunggilanipun Gusti. Kula Pendeta Dorcas Natalina saking Gereja Kristen Jawi Gondokusuman, Klasis Ngayogyakarta Iring Kidul. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar ing dinten Selasa 12 Mei 2026. Kanthi jejer saged wilujeng ngantos dumugi tujuan. Pamaos ing kitab suci saking pangandaring Toret bab gangsal ayat 32 lan 33. Kang iku kowe padha nglakonana apa sakdawuhe Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu marang kowe iku kalawan tumemen sarta aja nyimpang mangiwa utawa manengen. Kabeh dalan kang ditedhahake dening Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu marang kowe iku ambahan supaya kowe padha urip lan padha ginanjar slamet apa dene dawa umurmu ana ing tanah kang bakal kok ejeki. Wekdal sakmangke kita saged ngginakaken pitedahipun Google Map menawi kekesahan tumuju dhateng papan ingkang dereng kita wanui. Srana ngatosaken lan ngestokaken pitedah Google Map, mesinipun kita boten nyasar lan saged wilujeng dumugi papan ingkang kita tuju. Saksampunipun nampi angger-anggeripun Gusti ing redi Sinai, umat kedah nglajengaken lampahipun tumuju dhateng tanah prasetyan, supados wilujeng dumugi papan ingkang dipun tuju. Wonten kalih perkawis ingkang kedah dipun tindakaken dening umat. Sepisan nindakaken dawuhipun Gusti kados ingkang kapratelakaken ing angger-angger ingkang kaparingaken ing redi Sinai. Kaping kalih anggenipun lumampah kedah manut margi ingkang dipun tedahaken dening Gusti Allah. Kalih perkawis menika kedah dipun estokaken kanthi tumemen awit ing tanah prasetyan sampun wonten bangsa-bangsa sanes ingkang mengku lan nguwaosi negari menika. Umat kedah ngetokaken daya kekiyatanipun kangge ngrembat negari menika saking bangsa-bangsa sanes. Kinantenan pambangun turut dumateng pitedahipun Allah. Sinaosa tantanganing gesang menapa dene jenising karibetan kita samangke benten kalian jamanipun umat Israel rikala semanten, nanging supados kita saged nggayuh karahayoning gesang, kita ugi kedah bangun turut lan purun nindakaken dawuhipun Allah. Sampun ngantos malah ngego pikajeng kita piyambak. Kita tetep tumindak, nanging anggen kita tumindak tansah kalandhesan dhateng kersanipun Gusti. Amin. Pasamuan ingkang tinresnan wonten ing patunggilanipun Gusti, mekaten wedharing sabda pangandikanipun Gusti, mugi Gusti maringi kekiyatan lan kawicaksanan anggen kita saged nampi lan ngestokaken dawuhipun Gusti. Gusti berkahi. Amin.